subscribe Pro TV Budaya. Batinmu endi kucing endi kucing endi LSM apa partai ormas apa mung RT sing penting tumindake kelingan welingmu sing prasaja agama ngayomi jagat raya ora ana rong taun bonmu dadi presiden dibeksa mutut parlemen jarene kasus ngono jarene kasus kene ning ra ana nyatane dadi korban politik orde baru dadi korban ambisi reformis palsu senadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu endi kucing endi kucing endi LSM apa partai ormas apa mung RT sing penting tumindake kelingan welingmu sing prasaja agama ngayomi jagat raya jireh ayo semangat jangan duluan juga tuh masa lemes kayak dia ini jangan lemah loh sarungamu wake sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lila dadi korban dicegal kono kene mergo melani rakyate sing dianggep ra penting lantan dadi singkirake sarungamu wake sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lila dadi korban dicegal kono kene mergo melani rakyate sing
iso kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dijekakono kene mergo belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake.